sampun dados sasmitaning Bathara Kang Mas Gatotkaca. Ora ana liya sarate kang minangka dadi pemanten ya mung kejaba nyawani kadangku sing tak tresnani Dimas Abimanyu. Wadananira layung kumelku cemrah nyomara tani menawi estu sasmita ingkang dipun tampi Kang Mas Gatotkaca kados mekaten kanthi rila dumugi ning batos kula sagah kula rila Kakang Mas Gatotkaca nyawa kula badhe kula aturaken paduka Kang Mas Gatotkaca ingkang baken paduka saged kasembadan paduka saged kasembadan dipun wisuda dados senapatinipun pepundhen kula para Pandhawa. Yen ngono pun Kakang nedya nrima Dimas Abimanyu. Yen kowe wis ngrelake patimu, yen kowe wis ngrelake patimu, tak suwun sing rila sing ikhlas kuwi aja awel marang patimu Angkawijaya. Ponokawan rungokno Angkawijaya mati sing mateni Gatotkaca. Yen kowe ora trima aturna nunggosane Siwa Puntadewa. Aduh Gus, sampean kenging napa niki? Aduh Gus, pripun sampean teh? Alah, aku pripun Gus? Piye tong Ndara Angkawijaya ditututi durung nganti sakedheping ngreluk lah malah kok Ndara iki gemlethak ning tengah dalan. Walah terus iki kepiye? Ndara kesandung apa kok kejungkel tiba ning kene? Mripatmu melek gong ora kok kesandung ora kok kejungkel. Kowe ora weruh. Nembe wae Ndara Gatotkaca mentas saka kene merpeki Ndara Angkawijaya. Rembugane apa ora weruh ora ngerti. Dumadakan Ndara Gatotkaca sumbar, Ponokawan Angkawijaya mati sing mateni aku nek ora trima aturna Siwa Puntadewa. Nek ngono cetha sing nyidani Ndara Angkawijaya sing mateni Ndara Gatotkaca reng. Walah yo. Piye yo? Aduh kepiye iki? Utangku dadi ngelih terus. Mongko wanci pethek ing Surya Ndara Gatotkaca arep diwisuda. Ning lha apa tumon? Wong arep dadekke Senopati kok malah tegel mateni karo sedulure dhewe. Ngene wae wis rasa kakan percaya iki Ndara digendong terus lapor karo polsek setempat. Polsek endi? Matur karo Sinuwun Punta. Oh iya matur karo Sinuwun Punta. Nek ngono tak gendongi reng. Gong kowe melu nggo seksi aku tak matur Sinuwun Punta. Gus, ngaturaken ketimasan kula Gus.
kang grasa sumbar lindhu bumi gonjing gumaludha kuntur ketuk umop kang jala nidi Abimanyu mati kuwandane gilang-gilang tan kala jinukuk sakwise Panakawan matur sinuwun Puntadewa tan wurma Gatotkaca kowe pamrih patimu Gatotkaca lakon mati dina iki sawurma Saldo palwanu ting ranu mongko darajating praja kawuryan wus sanyaruri rora pangreng ukara karana tanpa palupi nuwun mangkita mangkiduh Koko Prabu ngaturaken gunging panuwun tanpa pepindhan bingah Amrawata Suta raos sing manah pindhanipun kajugrugan wukir sari kaluberan Samudra Madu dening sakmangke paduka Koko Prabu sampun kersa nyalirane tedhak wonten negari Ngamarta. Niwang sukma sasmitaning sundha sekaring bamuna langgeng kadang kula Yayi. Yayi Puntadewa inggih Yayi. Rening pun Kakeng nami sowanipun Petruk Kantong Bolong dipun utus Yayi Puntadewa supados tedhak wonten negari Ngamarta. Menapa menggah darunanipun Yayi Prabu? Malih-malih menapa bilih Titi wanci wekdal menika wanci pledhek ing surya ingkang rayi kula badhe netepaken senopati minangka
senopatinipun para Pandhawa minjang wanci prang Bratayuda jaya binangun. Lajeng ingkang badhe tinuding gati sinaraya ing karya nyenopatinipun para Pandhawa Yayi Punta badhe macak sinten Yayi Prabu. Jumbo kaliyan aturipun kadang kula para Pandhawa biling sak winayaka ingkang damel dredah alit damel rarusuh agengipun damel Rajapati menika ugi dipun patrapi pidana ingkang sakmurwat supados saya dangu saya agung kawibawanipun Yayi Punta menawi ngaten ingkang sae dipun ganjar ingkang lepat dipun patrapi pidana dhateng sinten kemawon boten ngemungaken kula warga Pandhawa kalebet putra-putra lan para kawula. Inggih menengaken kula sarujuk Dimas Rekudara. Ya aku matuk. Dimas Arjuna inggih menawi ngaten kula sarujuk. Gagat resang kapirangu renangkul kinempit kampit sawusnya nata Ndwaratina tepaken pernatan dhateng negari Ngamarta sing becik diganjar sing luput patrapi pidana satemah horeg jagate berdek kasangking katebian sawanipun Ki Lurah Petruk kantong bolong dotong-dotong beto kunarpanipun Raden Angkawijaya sinuwun ketimasan sinuwun. Mangkang rasa sumbara lindu bumi gonceng kumaludu guntur katuk umum kang jalonidi Petruk dotong-dotong kowe gendong anakku Angkawijaya. Kenang apa Petruk? Aduh sinuwun. Ngaturaken ketiwasan sinuwun. Kula nderekaken momongan kula Ndara Abimanyu nembe sowan dhateng Saptwarga. Dumadan sak tengahing wana pinanggih kaliyan Ndara Gatotkaca. Rembaganipun menapa kirang priksa. Ingkang baken Ndara Gatotkaca lajeng sumbar Panakawan. Aja luk kelangan Abimanyu mati sing mateni aku. Yen ora trima matura Siwa Puntadewa. Nyaosi priksa sinuwun. Kelenggar menika Ndara Angkawijaya sampun pejah sing mejahi Ndara Gatotkaca sinuwun. Anak Ndara Angkawijaya. Maraina semu Bang Aruna kadinetraning sarirapuh ingkang negara saketer niki dunganing kum lir wuwu sing wini panca anakku lanang Angkawijaya bocah sikit bocah jentara lah kok jebulke malah ndisiki durung wanci perang Bratayuda jaya binangun kowe wis tumekaning pati mongko sing mateni malah sedulurmu dhewe sing mateni kadangmu dhewe
Koko Prabu Ndarawati kula nyuwun adil. Kang Mas Werkudara kula nyuwun pengadilan. Yayi Punta menika kados pundi Yayi Prabu? Gatotkaca kemawon dereng dipun wisuda dados senopati nanging candala budinipun minger keblatipun ing ngantasipun Gatotkaca kaliyan kadang tarunanipun piyambak kok tega kok mentala mejahi menika pamrih menapa? Wah, ora lidok ujare si Caplok. Lajeng prayoginipun kados pundi Koko Prabu? Kula rak sampun matur mongko dipun sekseni kadang kula para Pandhawa. Lampahipun dana wesiasat sing becik diganjar, sing luput patrapi pidana. Utang wirang nyarwirang, utang pati nyarpati. Kula mboten trimah. Pejahipun yoga kula Angka Wijaya Werkudara. Gatotkaca ka anakmu lanang candala budine piye? Wah, kelakon idak-idak. Kula menapa dosa kula menapa Kanjeng Rama Werkudara? Wangsana Gatotkaca, kowe pamrih apa, kowe milik apa kok kowe mateni adimu Angka Wijaya? Kula mboten mejahi Dimas Abimanyu, kula mboten mejahi kadang kula Dimas Angka Wijaya. Yen kowe gelem jujur enteng pidanani. Nanging yen kowe ora gelem jujur abot sanggane dudu sapa-sapa sing mateni kowe, ning sing mateni Werkudara. Babar pisan Kanjeng Rama kula mboten tumindak morang tata dhateng kadang kula Angka Wijaya, ora gelem ngaku bodar. Mandheka mo Siwa Werkudara, mandheka. Lenggah mo lenggah Siwa Werkudara. Sena Syang Gangkara Sudibda Sawara Wara Gengnya kang pindha gajah
Pindha Gajah Setu Bondo panunggaling kadang bayu bayi ing sore aja melu-melu. Siwa Werkudara tak suwun kanthi banget sing wening penggalihe sing sumeleh dimen pikoleh wae. Kakang Gatotkaca aja dipateni. Kuwi anak-anakku dhewe. Upama tak pateni ilang-ilangan nduk siji ora dadi apa, mengko ngenduk meneh. Nek dipateni wis mati, ning yen wong wis mati tegese wis rampung lakone. Lan pepati ora kena kanggo ngrampungi perkara. Ora sah mulang kaya dalang. Aku ora arep mulang, mung ngemutke Siwa Werkudara. Perkarane nek iki didakwa, Kakang Gatotkaca dikira mateni Kakang Anggawijaya. Iya, bener mengkono. Sadurunge Kakang Gatotkaca iki dipateni wae. Iki ana gegambaran wujude cerita utawa dongeng. Muga-muga Siwa Werkudara bisa nyurasa ceritaku utawa dongeng aku iki. Ya mene kok dadak mawi dongeng apa? Wis ta dimiringe dhisik wae. Ana dongenge Pak Tani lan Bu Tani. Pak Tani kuwi duwe klangenan wujude ya kuwi manuk. Dene Bu Tani duwe klangenan wujude kuwi mau kucing. Iya. Salah suwijining dina Pak Tani lan Bu Tani lunga menyang sawah. Mengkono. Iya. Usana manuk sing mapan ana njero kurungan iku mau tekane tanpa sangkan. Tekane tanpa sangkan ya kuwi ana ula. Ana ula. Ulane mau arep nggubet manuk kang tundhone bakal mateni manuk sing mapan ana njero kurungan. Rening kucinge weruh, kucinge mbelani karo manuk sing ning njero kurungan. Satemah ing kono antarane kucing kuwi padha kerengan karo ula sing arep nggubet utawa sing arep mateni manuk. Mengkono. Ringke sing rembug manuke wis kadung mati digubet ula. Najan kucinge labuh, kucinge mbelani ning manuke wis kadung mati. Pungkasane Pak Tani karo Bu Tani bali saka sawah. Kaya ngopo kagete Pak Tani bareng weruh manuk kelangenane sing ana kurungan wis mati. Iya. Rening tandinge utawa perange kucing karo ula mau do cokot-cokotan. Ula dicokot semono uga kucinge ya dicokot.